Wah, pirang dina kas panen iki. 300 ton iki lombokku. Pojok ana lombok, pojok ana lombok. Hah? Panen. Ah. Hah? Akeh. Wah, panen lombok iki. Selfie. Upload. Yes. Nah. Kayak tenan nih. Nah. Iki semacul mau kae. Wah, lala kae macul kat mau ora. Wah. Wih, awan tenan to jebule iki. Wih. Arep kumpulan barang kok ah. Lawange jan durung ditutup iki. Jan. Wih. Tamu. Monggo pinarak, Pak. Pak. Badhe tindakan. Nggih niki. Iki mau menawarkan produk baru. Ye, Pak. Monggo. Pak, mau menawarkan produk baru kami, Pak. Iya, Pak, betul. Produk baru. Iya, bagus sekali Pak ini, Pak. Apa ini, Pak nggih? Wah, ini panci teko. Wih. Wah, warna-warni Udah serbaguna, Pak. Pinarin go. Serbaguna ini. Pinarin. Matur nuwun. Aduh. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Ngerak, monggo lenggah. Wah, gitu. Repot-repot Pak ini. Boten. Ning pingapunten engkang estu. Lah pripun? Kula niku badhe rapat ning bali dusun. Pingapunten estu nggih, Pak. Kula tinggal des pundi? Lihat-lihat dulu, Kak. Nah, Sebentar saja, Pak. ya ampun lama-lama. Ya ampun lama-lama. Kalau silak ke susu. Ini dari tadi itu keliling-keliling belum payu-payu, Pak. Iya, Pak. Istilahnya mubeng-mubeng. Ya. Ini katanya Pak RT ya? Nah itu RTP itu Iya. istilahnya Biasanya yang dituakan. biasanya penolong. Istilahnya sesepuh ngaten Mas. Haus. Iya, dari tadi itu belum. Oh, iya. Tak anu nggih, pertake unjuk angin. Wah, repot-repot. Biar hausnya hilang. Repot-repot sekali, Pak. Sekalian semuanya, Pak ya. Wah, Belah. monggo, Pak. Masya Allah. Ya. Pojok dahar barang, Pak nih, Pak. Wah, makan Iya. sekalian. Waduh. Monggo niki kula aturi pasugatan siaran. Nggih. Ini nyuwun ngapunten, Pripun? makanya di luar. Mboten nopo, Pak lah. Soalnya Silir, Pak. di itu belum diresik-resiki sama istri saya. Walah, mboten nopo, Pak niki. Ngene silir-silir, Pak. Dan nyuwun ngapunten Nggih. dari namung kalih ayam. Oh, enggak apa-apa. Nggih. Walah, repot-repot sekali nih. Monggo, Mas. Monggo. Ini ibaratnya ini belum dibeli. Enggak apa-apa. Sudah dikasih ini. Walah, sudah bersyukur sekali. Kan banyak sedekah itu banyak rezeki to, Mas. Ibaratnya gitu. Monggo nek badhe Sekali lagi kula telat nggih. Oh, nggih. Ngapunten iki. Wes. Kula kancing. Wah, nggih. Kula kancing, Mas. Sampe ndak ayamnya pada masuk.
pada masuk rumah nanti teleknya di mana-mana. Ini ayamnya mana, Pak? Maksud kula niku ting jaba mame kali ayame kathah. Soale ayame kula kan kathah sanget ting mriki njuk. Mame kali ayam ting mriki di ngapunten nggih. Ngaten kok. Nggih, nggih ngapunten. Monggo. Kali sambel tok. Nggih. Monggo. Ayam. Ayo. Aduh, orang itu pandangan raya. Kepiye sambel mbak. Aduh. Ada tenan ayamnya. Aduh. Kan ora ayam. Ayo dong lah yo, Tenan aku. Yo makan meneh dur. Ini iki piye? Dadi urung ngono itu lah duit. Nek ora apa-apa wetenge wareg. Ayo, Yo, lawan yo. yo. Aduh. Iki. Nah, iki dhewe urung iso nyarutang piye iki? Iki sampe pirang dino iki, Ron? Jare 15 dino. Aku konsumsi jare. Aku sak yuta utange. Iya. Aduh. Pak Ajirene ora ya? Ora aman iki, santai wae yo. Rarene Ora, koyone ora. Aku arek leren sik ah. aja leren-leren to. Ora kuat aku. Rene ra ya? Ora. Ora aman. Itu ya. Kaget aku. Duh. Ya abot ya. Lah iki umpamane awak dhewe kok bendina ngene iki yo awak dhewe ra kuat. Ora oleh duit. Lah iya. Mosok nyarutange macul pirang-pirang dino. Pak Raden ketegelen iki. Lah iya. Ya Ron. Apa ngene wae? Dhewe mulai piye? Mulai. Heeh. Wis meni. Apa ngene? Dhewe nek ra enek Paraden lungguh wae. Ayo setuju aku ngono. Ketenanan. Oh, lunggah. Macul lunggah. Oh, Pak. Yuk, Pak. Yuk, Pak Haji. Gini. Dia nak tahu dereng leren iki. Nah, semangat. Nah, ngono kuwi. Wah, nggih semangat. Nah, niku pun asal ombo sanget. Ya kuwi nyarutang utangmu kuwi. Nah, kuwi. Wah, tasih kuat, Pak. Pak, asta snack mboten? Snack barang matur. Takon snack barang. Oh, batan namun tanglet. Kuat, Pak. Tasih kuat. Tasih kuat. Wah, Mboten ngelak. Mboten ngelak. tahan haus. Kat wau angsal kathah mboten ngelak. Yo lho kuwi. Ora ngelak. Le. Oh. Ah, pi rambungno. Sawah. Aku kan anu. Pintu masuk. Ini Pak. Apa butuh leren-leren? Niki, Pak. Ini Bener iki, Pak. wow.
jam 6 dereng kesel lho, Pak. Nggih. Pun pinten-pinten meter. Nggih. Mboten nyuwun snack. Mboten napa? Ya. Nggih, Pak. Pak Raden madhep rono. Yuk. Lho, dagalku kabeh ke. Nah, kok iki kok. Nah, ke. Nah, sing tekan cok main aku kabeh. Duh. Ini sih kurang ajar. Kurang ajar teman. Raden ngerti apa ora? Ora. Mau mbau-mbau ngono kok. Ora. Wonge galak yo. Oh, Pak Raden iki. Aku ra wedi jane ngono. Nah, Pak Raden mung Ketemu tak pelintir jebrese. bunga sih, Pak. Foto-foto bunder. Lakonan tinggal mlayu ra konangan. Jadi kita nih wong. Karo bojone wedi. Bapak, Pak. Iki kula bawa wangkring. Walah, apa itu wangkring? Wangkring itu kalau bahasa Jawa gawe mikul legen. Oh, alah. Legen itu badek, Badek? Mas. Nggih. Ini manis ya? Ini sangat legi sekali. Walah, yang buat gula Jawa itu. Ah, betul Mas, buat Walah, gula Jawa. Bisa mencoba, Pak. Kecep boleh nggak? Nggih, tapi ampun kata-kata nggih, Mas. Alah. Oh, nyoba dikit ya, Pak ya. Kalau ndak mboten keduman. Coba ya, Pak. Nggih, monggo. Belakang ada ya? Monggo. Tapi nggih, ampun kata-kata. Walah. Wah, langsung diminum ini, Pak. Nggih. Jangan banyak-banyak. Udah sekali manis sekali, Pak. Jangan banyak-banyak, Mas. Anu. Mas. Dulu, Mas. Ampun kata-kata. Buatan gede. Dulu, Mas. Sedikit kata. Enggak. Masa itu. Mas. Kok masak lu? Maaf, tak pripo. Mas, ampun kata lu. Masak lu. Iya, kok tak kuat. Sangat.
ora jem golek tenan yo. Iya. Kapan-kapan ketemu kene ya? Ya oke. Paling aku sasi ngarep. Dolanan aku ya. Ya, Tak gampang. tunggu tenan. Ya aku tak mulai sih, aku arep golek kayu sih. Ya. Nah, aku kat minggu mulai. Ya wis. Wis ya. Oke. Aku tak beres ya. Laudan. Ya. Laudan iki. Yuh. Apa kowe? Aku rum. Rum? Ya, aku ya rum. Ya, jeneng dawamu sapa? Aku Kiron. Lah kowe? Aku Khairon. Lah kok model-modelmu kaya aku? Ya ora, aku Jangan-jangan jangkis ya. ini jin Kiron ya? Ngawur koren. Jin Korin. Yo. Kowe kenapa lemah ora kowe? Ya kenapa kok? Oh iya sikilmu meletak-meletak. Wah aku yang menungso. Aku yang meletak-meletak. Sik. Walah. Kowe Kiron anak selamat kentet. Pantesan aku ngomong. Jadi aku ndek kembaran. Run, kok kembar Run. Walah, tiba kowe. Lah klambimu padha aku. Wah, aku jangkis kok. Jangkis aku. Iya. Wah. Tapi jare kowe seneng nyolong. Ayo ora. Wong-wong do ngerti kowe rada mbeling to. Asam kentet jare rada mbeling. Ora. Ya sik. Ngobrol karo aku sik yo, piye? Alah. Wis yo, ngobrol sik yo. Hah? Apa-apa, ayo.